terjemahan mawon. Jadi niki hadis niku sakjane critakake tentang perjalananipun sapa Ummu Ismail nih. Ummu Ismail kali Ibrahim. Nggih, Ummu Ismail niku ibune Nabi Ismail. Jadi Ibrahim nalikane napa menika budal saking kampunge terus kalih garwane kalih putra Ismail niku terus akhire kantheng mriku kentekan bekal. Kentekan bekal Nabi Ibrahim dhisik golek bekal, tapi terus garwane kalih Ismail niku kan nunggu. Tapi ternyata ketika nunggu niku sampai beberapa jam niku ora teko-teko Nabi Ibrahim. Terus akhirnya garwane Nabi Ibrahim niki sinten Siti Hajar niku terus punya inisiatif punya inisiatif piye carane bayi ingkang asma Ismail niku saged nggih cara gampangane iso dahar utawa iso ngunjuk ra ketung sithik ngoten. Makane terus ketika ndelok munggah kok kayane ana wong ning dhuwur, tur kok kayake kok segermen ning dhuwur terus munggah ning sofa ngoten. Tekan ning sofa ternyata la masjid. Aku ora nemu apa-apa, ora ketemu wong sak siji babar blas. Banyu apa meneh ora nemu. Akhire ndelok anake, kok ketake mesake men ngelak. Terus ndelok ning Bukit Marwah, betul-betul Bapak nggih ngoten, kayake ning kono ana wong, mbok menawa ana sing iso nulungi ngoten. Ning kono kok ketake apik men panggonane, ketoke rindang men mungkin ana banyu terus munggah ning Marwah. Oh ternyata begitu tekan Marwah nggih padha, ora ana apa-apa, ora ana wong, ora ana banyu. Lah ngoten niku sampai ping 7, ngoten. Sampai ping 7 terus teng akhir wau akhire nyuwun dumateng Gusti Allah kan. Baru nyuwun Gusti Allah terus Jibril niku dipun utus dening Gusti Allah supaya paring ilham. Ngoten ilham dhateng Ismail. Jadi ilham napa wahyu jenengan ilham nggih. Ilham dhateng Ismail supaya kakine niku terus digedhek-gedhoke atau dijejak-jejake teng bumi terus banjur muncul banyu. Lah ketika muncul banyu terus Ummu Ismail niku saking kagume niku terus matur zam. Makanya terus disebut banyu zam ngoten niku. Lah niku cerita singkatnya seperti itu sebenarnya. Jadi hadis yang panjang itu menceritakan tentang kisah 3 manusia mulia menika Nabi Ibrahim, Sayyidah Hajar kali putra Ismail ingkang nalika akhirnya muncullah banyu sing jenenge banyu zam. Nanging saking sedaya cerita menika mangke panjenengan maos apa menika terjemahanipun niku mengandung informasi yang diceritakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kula panjenengan saged mengambil pembelajaran. Pilih ternyata Nabi itu bisa mengetahui cerita-cerita terdahulu. Tapi tentunipun keranten pikantuk wahyu. Jadi salah setunggal mukjizat utawi keistimewaanipun Kanjeng Nabi Muhammad niku saged mangertosi isi napa mawon ingkang sampun lewat, termasuk kisah Nabi Ibrahim. Padahal jarak Nabi Ibrahim tekan Nabi Muhammad niku berapa ribu tahun, tapi Nabi Muhammad ngerti sampai detail, sedetail ini Nabi Muhammad ngerti. Niki nunjukaken nek niki Nabi Muhammad niku anggonipun dawuh niku tetep keranten wahyu, ngoten. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jadi Nabi itu tidak mungkin ya kan, berbicara dawuh kanthi dasar hawa nafsu atau ngarang cara bahasane awake dhewe nek konteke cerita. Ora mungkin Kanjeng Nabi niku ngapusi. Mboten mungkin Kanjeng Nabi niku ngomong tanpa ada dasar. Tapi kok ngerti karena Nabi niku pikantuk wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Karena ini menjadi salah satu mukjizate Kanjeng Nabi. Termasuk Nabi niku nggih sebagian niku nggih mangertos kejadian-kejadian yang akan terjadi. Ngoten. Tentu niki nggih keranten wahyu. Lah nek ana wong misale, ana wong awam, wong biasa
kok misalnya ngaku ngerti apa sing bakal ana, apa sing bakal terjadi, utawa dhek ngerti apa sing wis terjadi. Niku kemungkinane siji nek dhek entuk bocoran sih, ngoten. Untuk bocoran, untuk cerita lah, dhek terus akhirnya ngerti. Utawa ngawur, ngoten. Ngawur. Nah iku sing akeh kadang ngoten niku. Rumangsa atau merasa meramal masa depan seakan-akan ya oleh ramal. Iku biasanya nggih akeh ngawuri. Nek orang ngawur mesti ada pihak ketiga, ngoten. Lah pihak ketiga niku lah sing kadang perlu dipun waspadai, ngoten. Yo nek pihak ketiga niku karena dhek niku kasaf, misalnya kasaf, mukasafah. Dadi nek mukasafah niku wong sing iso ngerti karena ada bisikan-bisikan ilahi. Tapi itu sangat jarang sekali. Dan bahkan wali sekalipun belum tentu punya kasaf yang kados mekaten. Sahabat-sahabat Nabi niku sing kasaf hanya beberapa, ngoten. Hanya beberapa yang kasaf niku. Lah nek ana wong kok ngono kuwi misalnya ngerti oh nanti tahun sekian akan terjadi seperti ini itu biasanya nek ora ngawur nomor loro dhek kasaf, nomor telu kemungkinan dhek ya pancen itu bisikan sing saka bangsa-bangsa mbah jin, mbah apa jenenge khodam niku. Niku. Makanya Kanjeng Nabi ku ndhawuhake wong kok percaya yakin karo peramal, dukun, cara bahasane Jawane dukun, kahin niku termasuk wong sing kufur, ya kan, kufur kalih syariate Kanjeng Nabi. Faqat kafara bima nazala bihi Muhammad. Maka termasuk wong sing kufur dumateng apa sing wis dipun turunaken dening Kanjeng Nabi. Ngoten. Makane awake dhewe niku nek ana wong ngeramal ngoten niku aja langsung percaya lah, luweh ngoten mawon. Ya nek misale kok ndeleneh ngopasi ya berarti pancen iku jenengane ngopasi. Ning akeh-akeh rata-ratane niku mboten ngopasi. Biasanya makanya peramal-peramal sakniki niku cok main aman ngoten. Umumnya jadi memperkiraan tapi masih sifatnya menggantung. Nanti tahun sekian ada kecelakaan pesawat misalnya, ciri-cirinya pesawatnya ada cat merahnya ya, kabin pesawat orang merah ya. Wis wingi-wingi ngoten. Akhirnya sing kecelakaan Lion Air. Ya toh tenang toh Lion Air Sriwijaya kan wingi sing rame. Ya toh ana abane, kabin pesawat ana abane. Ngapus. Ya ngono kuwi kadang. Peramal niku sok yes le kramal ya tapi jiko sing aman ben do percaya niku siji. Dadi mukjizatipun Kanjeng Nabi niku saged mangertosi kejadian-kejadian ingkang sampun melampah, sampun lumaku, termasuk kejadian-kejadian yang akan terjadi. Tapi itu juga tidak semuanya yang sekiranya ada wahyu, karena Nabi itu juga tidak mungkin berucap dawuh berdasar pada hawa nafsu. Terus nomor loro ini mengambil hikmah. Kita bisa mengambil hikmah akan apa jenengane kepatuhan, ketundukan, ketaatanipun para nabi dumateng perintah-perintahipun Gusti Allah Ta'ala. Menawi wonten ing dalam cerita menika ketaatanipun Nabi Ibrahim kalian putra nggih, kalian putra dumateng perintahipun Allah Ta'ala nalikanipun ajeng dipun perintahaken dipun sembelih. Ngoten niku. Wonten ing surat As-Saff niku, As-Saffat niku enten critanipun dawaos teng mriki nggih sebenarnya nggih enten, tapi hanya sesidik nggih. Cerita tentang pengorbananipun Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, ya kesenajan isyarat mimpi. Ngoten nek teng surat As-Saffat niku. Nalikane Ismail niku wis mulai napa mlaku sa'yan. Teng mriku makane ada istilah sa'i ngoten. Sa'i niku nek cara teng mriki niku nggih mlaku, nggih ajar mlaku ngoten. Dadi belum dewasa. Falamma balagha ma'ahu sa'yan ngoten niku. Dadi Ismail niku nggih arep
dewasa utawa kek lancar-lancare mlaku. Niku kok ternyata Nabi Ibrahim pikantuk wahyu saking Gusti Allah kon nyembelih putra kan ngoten. Tapi ternyata karena nabi niku beda karo wong awam. Nabi ya diperintahke iso kaya tunduk patuh. Nah, makane Nabi Ibrahim gelare kan Khalilullah, kekasihipun Allah. Ismail nalikanipun dipun tawani piye le kan gitu. Piye le bapak kok entuk isyarat ngimpi kados mekaten. Menurutmu piye le? Nabi Ismail nggih monggo gitu. If'al ma'tumar, nak pancen perintahaken nggih monggo. Kula nderek dhateng perintah panjenengan, perintahipun Gusti Pangeran, Gusti Allah. Makanya Nabi Ismail niku gelare Al-Halim. Ngoten. Halim. Halim niku bijak, ya kan, menerima apa yang sudah menjadi ketentuan meskipun secara zahir niku dirugikan. Niku halim. Biasanya nek ning terjemahan niku lembut kan. Lembut iki maksudnya nampa, ngalah, nek cara basa Jawane ngalah. Wis nek pancen ngono wis monggo, kan senajan arti sembelih. Tapi meskipun kisah lengkapnya kan tidak sampai disembelih, Allah sampun paring ganti rupane napa niku mendo ngoten nggih. Niku. Terus dipun syariataken nalikane ndonga niku madhep kiblat. Wau enten beberapa lafaz doa nggih, Allahumma barik wau. Niku anggenipun donga niku madhep kiblat. Lah jaman semono apa wis ana Ka'bah? Dereng. Dadi Ka'bah niku dereng dipun bangun. Sebab sing bangun Ka'bah niku Nabi Ibrahim kalih Nabi Ismail. Itu pun setelah Makkah mulai maju, ngoten. Dan pada saat itu tapi nalikane ndonga Ummu Ismail atau Sayyidah Hajar niku le ndonga wis ndonga madhep ning Ismail. Ngoten. Lah Ismail niku wau ketika golek banyu ora ana terus jejak-jejake sikile terus metu banyu. Lah banyu itu terus dadi Zam-Zam di sekitar Zam-Zam, di dekat Zam-Zam itu kan terus akhirnya didirikan Baitul Haram Ka'bah kan ngoten. Makanya secara otomatis nalikane Hajar ndonga niku pun madhep Ka'bah. Makanya terus dadi syariat. Ya kan dadi kesunahan pokoke ning endi panggonan sapa wae kok pengin ndonga niku dipun sunahaken madhep kiblat. Ngoten. Ning hukume sunah, mboten wajib. Sunah dipun senengi. Sebaiknya madhep kiblat. Lah nek awake dhewe ndi kiblate ya teko gampangane ngulon. Cara sing duwe kemantepan ngulon menceng ngalor sithik nggih, berarti ngulon menceng sithik ngoten mawon. Nek cara pancen ade ra weruh nggih pokoke teko madhep ngulon niate madhep kiblat. Iku mangke nek teng fikih niku mangke penjabarane luas sekali. Karena nek ning fikih niku nek bagi wong sing isa weruh Ka'bah ya kudu madhep Ka'bah. Nek sing ning jaba Masjidil Haram ya niate ketok dikira-kira madhep Ka'bah. Ternyata cara diluruske ora pas niku mboten napa-napa. Napa meneh kalau di luar Makkah niku, napa meneh di luar Saudi. Lah niku wis ora sah. Napa-napa ndaki kudu plek madhep Ka'bah mboten sah. Dikira-kira. Lah kira-kirane Indonesia niku nggih ngulon utawa ngulon menceng ngalor sithik tergantung kemantepane dewi-dewi ngoten mawon. Ning niate tetep madhep Ka'bah atau madhep kiblat. Terus menjelaskan tentang keutamaanipun Makkah. Tapi zaman biyen niku namanya bukan Makkah, tapi Bakkah. Ngoten. Bakkah terus jadi Makkah. Ngoten. Lah keutamaane nipun napa di antawisipun Makkah utawa Masjidil Haram niku dadi labete Kanjeng Nabi nalikanipun Isra lan Mi'raj. Ngoten niku karena minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Termasuk keutamaanipun Makkah menika termasuk sumben niki kalau kita kaitkan dengan hadis-hadis tentang kiamat niku termasuk tempat sing ora iso ditekani Dajjal. Niku nggih termasuk Makkah.
Karena ketika Dajjal niku wis tekan ngarep Masjidil Haram Makkah niku ternyata dijaga oleh 2 malaikat. Termasuk maneh fadilahipun dilarang berperang di kota Makkah niku. Maka termasuk dosa yang sangat besar apabila terjadi peperangan kok di Makkah. Dan itu ternyata diyakini oleh semua agama. Niku nak awake dhewe buka-buka sejarah peperangan atau sejarah perjuangan Nabi itu ternyata bahkan sampai orang-orang kafir Quraisy, orang-orang musyrikin Makkah, orang-orang Yahudi Nasrani kok ora wani nek perang di sekitar Ka'bah. Walaupun itu di zaman jahiliyah. Niku. Terus ada fadilah niki sing biasa dipun aturaken fadilah salat niku. Salat ning Masjidil Haram niku kaya dene salat apa perbandingane nek dibandingke salat di luar Masjidil Haram niku 1000 ngeten. Ada 2 hadis atau 2 versi hadis. Satu yang mengatakan 10.000, ada yang mengatakan 100.000. Nah niki lah sing bener sing disbener kabeh ngoten mawon. Ning intine ada fadilah keistimewaan di mana salat di Masjidil Haram niku fadilahe ganjarane dilipatkan oleh Allah. Mbah ping 10.000, mbah ping 100.000 memang ada hadisnya semuanya. Nek salat ning Masjid Nabawi niku satu hadis 1000, satu hadis yang lain 10.000. Jadi hadisnya niku berdampingan. Nek Masjidil Haram 100.000 berarti Masjid Nabawi 10.000. Nek Masjidil Haram 10.000 berarti Masjid Nabawi 1000. Jadi per 10-nya Masjid Nabawi niku 1/10 pun fadilah salat di Masjidil Haram. Terus nek Masjidil Aqsa sing ana ning Palestina tekan saiki gawe rebutan niku wong antarane wong Yahudi, wong Islam, wong Nasrani niku 3 agama niku. Dadi ning sing umum sing viral niku antara Islam karo Yahudi. Asline Nasrani yo pengen niku. Jadi dari zaman dulu ya kan berkali-kali kan kadang jatuh ke tangan Yahudi, kadang jatuh ke tangan wong Muslim, kadang jatuh ke tangan Nasrani, niku bola-bali gitu. Nah saat ini memang sing nguasani wong Yahudi, meskipun orang Islam yo sakjane iso tekan Masjidil Aqsa yang sangat terbatas. Bahkan kemarin beberapa bulan yang lalu kan kayak sholat Jumat ditembaki gitu. Yang meninggal berapa niku banyak, lumayan banyak niku. Kayak sholat Jumat kok ditembaki karo wong Yahudi ning Masjidil Aqsa niku. Lah nek Masjidil Aqsa niku fadilahe niku nek ning hadis sing 10.000 berarti 100. Ngoten dadi separone Masjidil Kanjeng Nabi Masjid Nabawi. Nek misale sing 100.000 berarti 10.000 Masjidil Aqsa 5.000. Ngoten. Jadi memang ada 2 versi hadis. Niku termasuk nuduhake fadilah utawi keutamaanipun niku tempat suci Makkah. Terus saking hadis menika kita saged mengambil hikmah utawi pembelajaran ugi tentang masyru'iyatis sa'i. Jadi dipun syariataken sa'i. Sa'i niku Safa Marwah niku ping 7 niku. Jadi sa'i nalikane panjenengan tindak haji nika sayektosipun napak tilas sejarahipun Nabiullah Ismail kalih ibunipun Sayyidah Hajar. Niku mau pas golek banyu munggah ning Safa ora ketemu, medun meneh munggah meneh ning Marwah ora nemu. Lagi bolak-balik saka Safa Marwah sampai ping 7 ambalan. Makanya terus nek wong haji niku napak tilas menika dadi ibadah sa'i. Terus sa'i niku maknane mlaku, apa mlayu-mlayu ning ora mlayu banter, lari-lari kecil nek cara bahasa Indonesia ini. Jadi nek mlayu banter ya batal saine, ning nek mlaku ya batal saine. Ngoten. Nek kesel malah golek badal entuk, ngoten. Golek badal entuk utawa sing paling penak nggih nyewa kursi roda niku. Nek sing pun sepuh-sepuh kadang teko nyewa kursi roda numpak disuruh karo
karo wong dengan iku paling penak niku. Dadi nek badal niku kan ora melu makan terus garek tengok-tengok ning hotel wis dibadali kan itu. Ini nek sing disuruh niku sing paling penak iso ndelok pemandangan Safa dan Marwah, hajinya juga sah. Ini kan dadak bayar ngoten. Bayar pinten niku? 500 real napa pinten niku. Niku. Terus niki al-iqtida bisolihin. Jadi manut karo tumindak lampahipun wong-wong salih. Ngoten. Lah siapa yang dimaksud orang-orang saleh di sini nggih niku mau Nabiullah Ibrahim kalih Nabiullah Ismail lajeng garwanipun di Siti Hajar. Niku termasuk wong-wong sing saleh di mana mereka rela berjuang ya kan, berkorban untuk tegaknya agama. Makanya nah, di cerita lanjutan itu kan begitu Zam-Zam metu terus dan itu menjadi sumber mata air satu-satunya penduduk Makkah. Terus akhirnya Nabi Ismail karo Nabi Ibrahim mulai napa Ka'bah niku dipun bangun terus sing gawe anci-ancian napa makom Ibrahim. Lah makane makane disebut makom Ibrahim. Lah makom Ibrahim iki asline dudu makam arti kuburan mboten, tapi makom itu artinya tempat berdiri. Jadi nalikane Ibrahim bangun Ka'bah kotak nika, Nabi Ibrahim berdiri. Nah, maka tempat berdirinya Nabi Ibrahim itu jenenge makom. Tapi makom Ibrahim yang asli itu disamarkan, tidak dibangun khusus niku mboten. Nah, sing dibangun nika enten cungkup kok cilik niku jenenge Hijr Ismail. Nah, sing makom Ibrahim dirahasiakan karena nek iku dibuka atau dikai tanda khusus nanti tetap dikhawatirkan jadi rebutan. Nah, wong Arab mencium Hajar Aswad mawon niku rebutannya Masya Allah, ribuan orang ke rebutan. Nek jan ora entuk kanugrahan ngoten nggih mboten saged. Sami nalikane wonten teng mihrab Masjid Nabawi niku ya rebutan nggih. Karena itu langsung nyambung wong sing doa di situ langsung diijabah dening Allah. Untuk gampangan iki 99,99% itu diijabah oleh Allah. Itu ketika doa di makam Ibrahim, doa ketika mencium Hajar Aswad, doa ketika di mihrab Masjid Nabawi. Makanya nek Masjid Nabawi ini kadang nek pas musim haji di KI sekat kersane ora gawe rebutan. Nek pas umroh saged. Niku makanya kadang tiyang niku malah do seneng umroh daripada haji. Padahal umroh niku sunah, haji wajib. Makanya sing apik niku nggih daftar haji sik, ngoten. Kanggo gugurke kewajiban, ngoten, daftar haji mangkate mbuh ngenteni giliran kok sambil nglumpuhke dhuwit nek wis cukup ke umroh ngoten. Jadi sok nek was wayah haji wis ngerti, oh kene panggonan mihrab, kene panggonan niku pas haji niku wis garek nolong petek nek cara basa Indonesia. Jadi wis ngerti setare lah kok nek aku arep nang Hajar Aswad ki mulai saka ngendi ngoten. Nek arep ning mihrab sing paling penak lewat ngendi karena wis ngerti nggon-nggone niku. Terus taatul walad liwalidihi niki sing ugi pokok hikmah saking hadis menika wajibe taate anak maring wong tuwa. Lah nek teng kisah menika nggih menika taate Nabi Ismail kalih Nabi dumateng Nabi Ibrahim. Dadi senajan to dikai wahyu kabar le piye menurutmu nek tak sembelih ngoten ning dawuh Ismail wis nggih sak monggo if alma tumar. Bapak nek pancen menika pancen ingkang dipun perintahaken Gusti nggih monggo kula nderek perintah panjenengan iku taat. Maka bentuk nggih salah setunggalipun bentuk kewajiban anak ning marang wong tuwa niku nggih taat gitu. Bahkan ning ilmu akhlak niku apa wae sing diperintahake wong tuwa ning anak selagi ora maksiat niku wajib. Meskipun secara hukum fikih mboten wajib, ning dadi wajib oleh sebab perintah wong tuwa. Ngoten. Nek ora diperintah berarti kan ora wajib.
Tapi krana diperintah dadi wajib. Dadi wajib ini krana ana perintah. Contone ngeten. Kaya nek ning sekolahan ngoten niku. Nganggo seragam niku lek ora wajib. Ning krana sudah ditentukan oleh pihak sekolah, wis pokoke nek dina Senin niku misalnya merah putih nek wong SD, ya berarti nganggo merah putih niku dadi wajib. Nek ora nganggo merah putih ya kena hukuman, kan ngoten. Nggih sami. Misale kok awake dhewe niku ndelalah ge sowan-sowan teng wong tuwa, mbah wong tuwa kandung, mbah mara sepah misalnya, karena memang kita wis omah dhewe, misalnya omah dhewe adoh ndelalah menyempatkan waktu tilik wong tuwa misalnya terus awake pamit misalnya wong tuwa ndawuhake wis pokoke nek urung mangan retuk bali misalnya. Lah ngono ki mangane dadi wajib. Karena nek awake dhewe nolak iku iso menyakiti hati orang tua. Lah mangan iku nek ora wajib asline. Ning dadi wajib karena diperintahke wong tua. Misale ngoten niku. Lah niku contoh. Jadi taatul walad li walidihi niku selama mboten wajib, selama mboten teng maksiat asline ora wajib iso dadi wajib. Dan itu nanti turunannya atau pembahasan tentang mereka itu melebar, termasuk ning murid, ning guru, ngoten, rakyat, ning pemerintah lan niku. Rakyat ning pemerintah nggih ngoten niku. Pemerintah misalkan membuat suatu keputusan kebijakan dan itu tidak ada unsur maksiat misalkan. Dan itu memang secara umum untuk kemaslahatan rakyat misalnya. Berarti rakyat wajib taat. Misalnya pajak misalnya. Meskipun pajak itu nanti secara syariat bisa khilaf nih. Misalnya pemerintah menetapkan pajak, yus dhewe dadi rakyat wajib bayar pajak. Wong nyatane nek arep bayar pajak mesti ada sanksi tertentu. Niku contoh. Maka intine endi perkara kok ora maksiat, kok diperintahkan oleh orang yang derajatnya lebih tinggi dari kita, maka perintah itu sekiranya kok bisa mengakibatkan ketidaksukaan yang memerintahkan atau yang lainnya, niku saged menjadi wajib. Awalnya tidak wajib bisa menjadi wajib karena ada perintah orang yang lebih tinggi statusnya dari kita. Niku beberapa poin ingkang saged dipun kita pendet saking cerita yang panjang ini, termasuk sebenarnya masih ada yang lain, termasuk doa-doa tadi. Di antaranya doa yang kasebat wonten ing Al-Baqarah 127, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Niki doanipun Nabi Ibrahim. Dadi jenengan misalnya donga niku dikai embel-embel niki mbah awal, mbah ning tengah, mbah ning akhir sae. Gusti mugi panjenengan nampi saking kita. Rabbana du Gusti, ya Allah taqabbal mugi panjenengan nampi minna saking kita. Innaka antas samiul alim, sesungguhnya engkau lah zat yang maha mendengar, maha mengetahui. Terus enten Allahumma barik lahum fi ta'amihim wa syarabihim. Niki, ya Allah Gusti mugi panjenengan paring keberkahan dumateng mereka mau ngerti bersebat fi ta'amihim wa syarabihim. Ing dalem panganane lan omben-ombenane niki teng penduduk napa mau jurhum napa penduduk napa mau. Lah niku lah awake dhewe redaksine dening Kanjeng Nabi dirubah. Rabbana Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Lah niku padha karo Allahumma barik lahum fi ta'amihim. Dadi Allahumma barik lana, Gusti panjenengan paring keberkahan dumateng kita lan fi ma razaqtana ing dalem napa ingkang sampun panjenengan rezekikaken dumateng kita. Lan niku. Lah doa-doa niku ternyata antara nabi satu dengan yang lain itu hampir mirip. Intinya sama, cuman redaksi-redaksinya yang berbeda. Niku makane niki pembelajaran kagem kula panjenengan. Ya di samping ada beberapa poin yang kasebat kalau mau, ternyata doa-doa para nabi itu hampir mirip. Enten malih wau Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'i. Mugi panjenengan paring berkah ing dalem daging lan banyu niku. Tapi niki konteksnya pada zaman dulu saat niki nggih teko Allahumma barik lana fi ma razaqtana niku sampun cekap, dan itu lebih umum daripada hanya sekedar menyebut panganan, minuman, itu kan malah terinci.
pun nggih pun jam 6. Mugi-mugi menika saged nambah wawasan kula panjenengan, ilmu kula panjenengan. Nggih senajan karena memang hadis dawa dadi mboten kita bacaaken secara utuh terjemahannya mboten napa-napa. Nggih monggo mangkipun waos piyambak-piyambak terjemahanipun, tapi secara inti nggih kados mekaten. Tentunipun ingkang kawula terangaken boten saged mewakili isi kandungan hadis secara utuh karena memang sangat banyak sekali poin-poin yang semestinya kita sampaikan. Monggo kita tutup kanthi waosan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.